saben dina mikir manuk iya lah Pak Sadi jebule mikir manuk so awan neng omah wis ora krasan keluyuran hang goleki sing tak sayang bubang minder hanggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi Handika para tamu ingkang wis kepareng pikantuk dhaharan monggo pun rahapi kanthi mardu marjukane panggen gawe pikirku komeng sleretiren tak sawang tambah manis ibu bunga yen bisa nyanding selirane hatiku Penghormatan keluarga besar YK Tria Pharma, keluarga besar Graha Pharma, keluarga besar Eka Cipta, keluarga besar CV Miroga, alumni Universitas Setiabudi Solo, jurusan farmasi dan apoteker angkatan Kaliwelas, keluarga besar Bapak Agus Sarwono, keluarga besar Ibu Nuni Saraswati, keluarga besar Singo Dimeju. Semoga foto kalian temanten dipersilakan untuk foto bersama dengan mempelai berdua. Keluyuran anggoleki sing tak sayang agar metu ikon yo ngene iki yo mitar hanggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi tambah manis
bunga yen bisa nyanding slirane atiku kekiwang liwang yen si podang nganggut ati keberantan atiku sansaya tak seranani senapikang pulute bendro matur nuwun ya wong